Ini to paling. Coba jam 12 ini. Carane manen ngene iki carane. Ngetokne awu. Pae nek kene untuk lor Iki kayak dingin lho. jange ra dua ya. Heh. Jange. Yo bingung tak kayak kampling kok. Bose ngerokok bose. Manduri. Kalau awune wis resik metu kabeh dibongkar. Bolong tak jam iki. Bolong. Ini kok etan dulu. Sapa sing arepe order awu? Wes awu. Ready awune iki ya. Tak resek kok larang iki. Sak kresek pira? Heh. Sak kresek pira? 10? 5.000. Oh, 5.000. Piro? Guys, sak kresek 5.000. Yes. Butuh pirang rit bisa. Awu gawe cuci piring, gelas, wis pokoke perabotan dapur jos iki. Ke pupuk tanduran ya jos. Rawon komplek ya jos. Pah. Ki apa? Ki apa genahno iki kuwi ki apa? Peret piye to? Berarti tahu awakmu.